ya pancen wajibe ya dipengeti kok ya terus. Iya. Mergo nek ora ngono ndak ora padha kelingan marang masa-masa perjuangan biyen. Ha iya. Wah ya critane ya pancen ya banjir getih, sarah ladu, ganggeng rambut, krikil untu, ewa semono orang menyurutkan semangatin para pejuang-pejuang gini udah ngerebut kutha Ngayogyakarta di bawah arahan ngerso dalem ingin kaping songo si Sultan Hamengkubuwono ingin jumeneng kaping songo. Iya, mula penjenengane yo diangkat minangka dadi pahlawan nasional. Lah iya wis sak trepe. Ayo ning papan kene iki to. Papan kene iki sing dienggo apa jenenge iki? Mengatur struktur strategi. Strategi peperangan. Neng jero kono kae sing ana lenggahe kursi sing dienggo lenggah ngersa dalem sing kaping 9. Oh, kruku pilawon pancen diaji-aji. Heeh. Ya pancen bener yo. Ha iya. Mula wong ki ana tetembungan gajah mati ninggalo gading. Heeh. Nek ora ketemu bakul keris lho. Ha iya. Omeng dukir. Gajah mati ninggalo gading, macan mati ninggalo lulang, menungso mati ninggalo jeneng. Iya. Ngono lho, Tru. Ngono dadi wong urip ing alam donya ya aja mung kebutuhan jeneng tok sing di anu utamake ning jeneng kudu diumake. Beda apa kowe urip nang alam donya nek sawise kowe ora ana terus blas ora dikocapke? Gunane apa? Ah iya. Ngono lho. Nek dadi penabuh ya dadi penabuh sing apik. Iya. Sing pinter. Sing semanggem. Sok kala mongso wis ora ana, deling-eling anak putu. Wah. Kae lho anggere mulu sing gender kae wis. Oh. Ku jenenge ninggal jeneng. Kae anggere mulu sing ngethuk janu wis. Kethuk ora tau kesenggol, panganan entek kabeh. Ku jenenge ninggal jeneng. Ya ya pancen ngono. Nek kowe dadi sopir ya kudu iso nyopir sing apik. Sok mongso kowe ora ana kuwi sih. Wong keling, wah ora ana sopirane sing ngungkuli baron. Ya ngono ya. Iya, dadi perangkat negara ya kudu sing iso ngerti karo kewajibane. Ya iya. Dadi dalang ya dadi dalang sing iso melegenda. Kaya Ki Swargi Kinarto Sabdo. Ya. Ki Hadi Sugito. Iki mbok ati Praina kuwi melegenda seprene. Arep wis ora ana ning kasete wis diputer ning radio-radio dan toko obat terdekat. Ha iya. Iso-iso dirungokke. Ha iya, bener ngono ya, Gong. Dadine semasa hidup ki diisi tenan uripmu ki dadi apa ana kuwi ora mung mospro. Iya. Nek dadi pembonang penerus ya. Dadi pembonang penerus sing iso diinget. Tekan sok jaman mbonang terus ki nek ora sinur wis ora. Wis ora gleleng. Iya. Pengrebab ki nek ora santosa wis ora bakal iso gawe sengsara ning sanak sedulur. Ha iya. Kata-katamu ki jenenge ora ninggalke jeneng ning pancen ya bosok kelakuane. Iya, ya pancen ngono. Mula wajibnya para pahlawan-pahlawan ini pancen entuk tanda jasa yang luar biasa. Nah, ini yang perlu diperhatikan pemerintah. Aku mengusul para bapak-bapak veteran pejuangku ya jangan nanti nuwun sewu sugenge saiki kok ora iso mulya, ora iso kepenak kuwi kepiye carane? Ayo. Mergo panjenengan iki biyen sing tata nyawa, tata bondo, bejo utawa diparingi sugeng yuswa panjang ora sedo ana ing peperangan. Lah kuwi perlu diperhatikan. Ngono ya, Gong. Iya. Wis saiki kudune lho, Truk. Kudune nasibe padha karo sing do juara-juara kuwi. Juara iki ya njunjung jeneng negara upama badminton. Iso juara olimpiade, njunjung negara Indonesia, dinaik hadiah sepirang-pirang. Lah terus saiki tak pikiran, sing ngrebut kemerdekaan iki piye nasibe? Iya ya Gong. Kudu diperhatikan. Ora kok sing pejuang manggul bedil totoh nyawa. Saiki jamane wis kepenak isih. Sugenge isih rekoso. Ah, iki jenenge urung iso
sak traju, sak bobot. Iya, mula wajibe pancen kudu dipikirkan. Heeh. Papan-papan petilasan perjuangan ini tapi ya kudu digatekke tenan. Iya, dibangun. Di aja nganti ngilangi apa jeneng ciri khasnya yang sesungguhnya. Ning kiwa tangane dibangun ora masalah. Heeh. Mm-hmm. Diwenehi prasasti. Iya. Supaya mbiyen kene iki untuk mengatur strategi peperangan. Oh iya. Apik usulmu, Gong. Ah iya, aku ki arep wong kaya ngene iki nek semune gelem omong. Cok ora masuk ngakal kok. Ah iya. Tegese iki isih iso tok candhaki lho, Tru. Ah iya, apik ning bener kok omongane Bagong iki bener. Ayo ta, Tru? Iya. Ya kudu padha, kudu sak tunda, sak bilik-bilik tegese kudu sak traju, sak bobot. Iya. Apa awak dhewe iso menang? Apa awak dhewe iso ngrasake penak nek tanpa perjuangan ning para pejuang? Apa dhewe iso ngrasake merdeka nek tanpa perjuangan ning para pejuang? Mula jroning merdeka iki nganti awak dhewe iso njunjung jenenge negara, ya pejuang-pejuangku ya mbiyen sing njunjung jenenge negara iki melepas dari belenggu penjajahan. Bener. Mula dhewe wajibe matur nuwun ya ning ayo, iki nglungguhi kloso gemelar kok. Wis digelarke, wis diresiki mengkari nglungguhi apa ta? Ngrekasane. Heeh. Mula wajibe ngisi kanthi kerukunan, katentreman manunggal sayuk rukun tetep jaga marang NKRI. Apik kuwi. Ning apik iki nembang sik wae ning ayah ya. Kondak nek kuwi omong terus malah juare. Oke, oke. Okay. Mumpung Gusti Bendoro isih keparang lenggah. Ya. Panjenengane iki ya tresna karo klasik-klasik. Ya. Tak pisungsungke, Tru. Heeh. Pisungsungke kagem panjenengane khususan. Ya. Gusti, mergo iki toke kok yahene kok durung kundur iki mesti tekan biar iki, Tru. Heeh. Ketoke tekan rampung iki. Heeh. Ya ora apa-apa malah awak dhewe seneng to Gusti keparang lenggah. Ya biasane ra kersa ning kono kuwi ning angkringan. Heeh. Nosol nonton wayang bola-bali nonton adik ya lenggahe ning angkringan. Heeh. Ning ratan. Ya. Ning isor wit. Ngono kuwi Gusti iki senengane ngono kuwi kok. Ora gelem ning kursi. Ora gelem. Iki kok menawa cedhak terus padha ngerti karo panjenengane padha prisa. Mula terus nganggo batik. Iya. Lenggah ning kursi. Ayo ning daerah kekuasaan nih. Ah iya. Daerah kekuasaan njur kekuasaanmu ngendi? Lho, bolong. Ah iya. Ya. Yo. Kutut Manggung sing nyekar Mbak Ayu Purwalestari. Ya, men di wisusungke karo. Angkringane Mbah Wito iki mbok kon nyaosi wedang uwuh. Ah iya. Gusti iki piyaye kon ngunjuk wedang uwuh. Ning ngunjuk wedang uwuh iki kowe-kowe kuwi paling ora dek iki panjenengan iki bajigur. Oh. Wedang bajigur. Heeh. Kopi susu. Oh. Kopi susu ini enak. Oh, ya lain. Dua yang berlainan. Kok dua yang berlainan? Kopi iki marai apa? Kopi iki marai melek. Nek susu? Ora, loro jane berlainan ning dicampur kok dadi enak ya, Tru. Hmm. Kopi marai melek. Heeh. Nek susu mesti marai kriyip-kriyip. Hmm. Kok dicampur kok enak? Enak wae wong jenenge wedang ora. Ah sing marai melek karo sing marai kriyip-kriyip kok dicampur kudune nek marai melek kabeh. Wis hop menang stop. Iki ben Kutut Manggung rasane dadak rame. Ya. Wayahe wos iki padha pas iki uga ana pamundutan Kutut Manggung saking Mas Budi Dukuh Pejek Botong.
Mpojo beteng. Kuwale. Nah, iya. Pojok beteng, pojok botong. Wangi suarane ayu iki pancen wis dadi kok. Iya. Next Sunyahni generasi. Oh iya. Yo pas kemersek yo kaya nrebel yo reng. Wah iya. Nek ayu next generasi sing lanang X. Next karo X. Kewan sik cilik iki lho sok mlebu cangkem sak geleme dhewe. Heeh. Angger ngene klebon ono watuk, klebon watuk. Ya ora apa-apa. Aku ki nek watuk malah metu wae. Heeh, apa. Ngono, cuh ngono. Heeh. Tetok kenes ke sithik iki mesti wis memper anggone mah setiap kalimat utawa mengom mingkupe cangkem iki tok gawe kemayu anggone mana wah mesti apik mergo sinden iki ora mung swara tok ning kenes pasuryan kudu mesem. Ya. Sinden ki ora kena rupa di depan nonton kok mbesengut. Ha iya. Marai ngantuk. Tur penonton ki nyawang ki ora seneng. Sinden ki arep muni kudu nyengenges terus. Ya. Manas
Sore mau gumarenggeng ya terus pinggir kota iki ya ngira jamak-jamak edolop ya ngri bar madang micek wis ayo ayo le gumarenggeng ya menek sore to wah iku anggere sling guyu keseron ngelih entuk nok terus ndelik heeh bar kuwi turu iya. Ya wis ben ora apa-apa gaweane dhewe-dhewe kok. Channel iki nang pendopo. Wah, dipetet iso ngisor, tenguk nang ngisore karo ngedep kopi. Iya. Mongko kopine kopi lin deplok dhewe. Kemrampul ae lho, Truk. Gulane gula batu. Weh. Banyune anyep. Ali arep krasa legi. Sok kapan iki? Meneng ta iki lagi mbayangke kok senane dicempaluki ora. Heeh. Menteti cetet cetet ane seneng kopi iki selera kok kopi iki ana sing seneng legi ana sing seneng pahit. Oh anek kaya wong tuwa kaya aku ki rak senengane pahit. Nyeruput kopi seruput. Ampase neng untu kabeh. Menteti manuk cetet cetet. Ora to. Ora to. Wah. Kaya wong mukti kae kurungane ukir. Weh. Ukir naga. Naga sastra. Ha iya. Nek kaya aku sing umur sakmene iki paling ora ya nek ngingu ya jalak uren. Wah, apa kuwi, Tru? Ku ya manuk cerewet kuwi. Ha iya. Mangane akeh, teleke akeh. Tengok nang isore ngang karo es dawet. Waduh. Semonjo ya. Karo nyamikane sa ora-orane ya omlet. Kowe doyan omlet kok? Doyan. Dijiki, Tru. Omlet ki ndok nai daging lho. Kaya wong duwe kok. Lah iya. Dahar omlet karo manuke cuatoti turu tatoti turu tatot. Piye kurang gleleng. Kowe nang ngisor apa gong le tengok. Nang ngisor jembatan. Waduh. Ngedep wedang. Aku iki senengane wedang jeruk. Manuke manuk nek ora sing iso omong ora seneng aku. Contone apa manuk sing iso omong? Beo. Oh. Nuri. Sing larang-larang ora mung kutut. Apa kutut mung ngur kecekuk ngono to ora iso. Jalak uran iki mung manuk murahan. Aku saurarane beo. Weh, kandange wesi. Aku tengok nang isor kandang. Heeh. Ngedep wedang jeruk, nyeruput wedang jeruk nyamiane martabak. Waduh martabak spesial 36.000. Waduh dadak to omongke regane. Ha ya men ngerti kowe kok ya ora mung sing biasa 12.000 tipis. Ha iya spesial istimewa. Mm-mm. Oh nyuwil martabak nyeruput. Oh, beone dipetheti. Cling cling. Kuwi beo apa pandhe besi? Beone arek omong cling sik, Truk. Kowe goblok banget ya kowe. Ora ngerti manuk kowe kuwi.
Ya wis men karang ya ora apa. Terus muni piye? Assalamualaikum. Wah, aku sing ngisor waalaikumsalam. Piye oleh tuku nang Sarkem? Ah iya. Bareng aku ngeton, Pak Bagong meneh. Tanduk meneh. Marai konangan bojoku. Werna-werna, Gong. Yo, Mbak Ayu. Kang, saya dalu munda asri. Saya teko meneh dolope. Wis bar madang wis. Mengko bubar mengkari nelek. Mbah ya wis men to Gong kowe kira. Wangi. Munda. Munda. Kok ki mbuh ya trupa wis diperstekke ngono kuwi ya. Perstekke piye? Ki karo sing gawe urip ki pancen kudu ngopeni wong-wong sing kurang saon kurang. Aku ngerti. Wadya bal aku ki nek ketemu mesti ya kowe. Ha iki sing ki ora ana apa-apa guyu wae. Wis to, aku tangi turu dek ya guyu, aku madang dek ya guyu. Aku mlaku-mlaku dek ya guyu. Iya. Yang siji mecucur bareng guyu menggo ayo wis piye ayo wis sekarang ciri khasmu kaya ngono kuwi kok amen lah terus tak lakonane iya mangga siji ireng banget. Nek melek mung ketok matane tok, Pak. Ya wis. Ora apa-apa. Mangga, mangga. Ala mangga, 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 mangga. Mangga. Nganti entek napase. Penak mandhe iki kaya wong ndroncenge. Ya yo. Ambil napas. Ngono nyerot sik. Iya. Gawe dhewe ya. Bojoku tak kon latihan ngono ki malah kepentut-pentut ra karo-karuan. Heeh lho. Mangga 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 mangga. Ayo ngampet ta ya. Mi Nanane Pramitra
Sugeng. Sugeng langgaipun Gusti Yuda. Ya bener ae ra tau ngendi kok ping. Karo sikate munggah medun. Sikate apa? Kae brengos ya kok. Oh, udu sikat to, udu. Pantil mencelat kowe. Iya, kurang ajar wis iki ya. Ngene iki jan ketelenane Gusti iki. Nang ketoke disemir ketok ora ya. Umbian wis putih kok saiki ireng meneh. Ayo. Tampil anu jiwa muda kok Pak saya. Gusti iki nek muni nunggang nitih kendaraan roda papat ya ngejak lunga aku tak sopiri ya ora gelem. Bareng tipe diunit di anu iki ceklek ngono kuwi wis. Kosokan ning kali. Campur sari. Durung gawa sabun. Sabun kok ngapa? Ah iya. Iki dong apa ya? Ana gara-gara ning saringin kana. Mau ora ana tok goleki. Bareng ana tok seneni. Awang urung lucu ae cengengesan ora. Anggep iki. Coba kiwa tengah iki rasa dong guyuneng iki wae, ora golek kon. Arang kowe iki golek kanca guyu e. Maune ngejak sing anu kuwi main lampu kuwi. Anggere dhek guyu. Sing main lampu meneng wae. Kowe iki ngopo? Terus kowe pindah ning kon Demung. Sing Demung jak guyu. Ngono ya. Ngono ora. Pindah meneh ning kon Bonang. Kowe kancane nek serang guyu dhek engko mati. Oh. Karepe iki tumrape dhek lucu, tumrape wong liya ora lucu kok. Ngejak guyu orang ya yes, ben mangga sare mirip tenang kak ya. Omben ya. Omben iki nek cara penyanyi niki Asriya iki ya ayo ya saimbang karo titik Vespa. Nek lanang ya Edi Slitonga mesti ada. Ada ngerti aku. Mutar ya. Iya. Ben om ben. Om ben. Om ben. Ben omben ben omben ben omben omben ben omben omben ben omben ben omben iya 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 a a iya a a iya a a iya a yo raon noleng gue mangkel ya aku apa apa bisa eh iya nana ya Bye.
wah jan temon jenengan. Amin. Ya terus. Pakan. Pakan. Atak pakan. Atak pakan. Pakan nono. Pakan nono. Atak pakan. Tak pakan. Pakan pakan. Pakan pakan. Kan pakan pakan pakan. Kan pakan pakan pakan. Tak pakan. Tak pakan. Pakan pakan. Pakan pakan. Ya tak goneng dia terus. Ada goneng lidi aneh. Aku cengkok apa-apa ya. Nono. Ba. Nono. Manu ikut. Aduh. Iya. Paling tak enteni nggon kene iki. Heeh. Dinggo nyirep udan. Wah. Ya yuk. Duh. Nah. Aduh. Ku mung cukup diadu wae seneng ora jamak-jamak. Heeh. Ya. Duh. Jangan. Piye kok? Digeser ngulon. Oh iya. Coba tatin iki nyok sambat ora? Duh. Ya. Aduh. Ya din. Duh. Aduh. Piye gong sip. Ayo. Anu Elisa dilumpati. Elisa irung krama. Ayo. Lho hubungane apa? Menjiwai karo orane lho, Tru. Iya. Yo, sapa iki jenenge? Ika. Ika tak ndelok aduh Ika ya. Kaya ngopo?
ora do geger sik. Iya, coba kaya apa. Duh. Aduh. Wis cukup. Geser ngulon meneh. Iya. Aduh. Nah, iki. Ayo. Sapa jeneng iki? Sapa iki? Iki sapa to? Orisa. Orisa. Magdalena. Mm-mm. Duh. Aduh. Kuwi ngapa ya nganggo ah ngono bae. Aku ora meh butuhke aduh ta. Ora butuhke ah. Iya. Geser meneh, Agnes ayo. Iya. Pokoke engko tekan iki sing mesti ora aduh Prastiwi iki. Ha iya. Prastiwi paling ning. Hmm. Hmm. Iya nek. Ayo nek. Duh. Aduh. Duh. Aduh. Wah edan, kaya ana pedotane. We anu putri, wetane ayu iki sapa? Anu nanti. Iya. Nanti kini aduh boso. Aduh kok boso kini. Ades. Rano, aduh kok boso ini ades sih Rano. Ayo coba net. Ayo. Duh. Aduh. Oh ya. Ayo wong ra kulino aduh ki kikuk. Iya. Mesti malah guyu malah. Duh. Kowe iki ngapa? Ayo. Ayo terakhir sapa kowe? Prastiwi. Ha iki. Kiye kiye kiye. Ayo, Bra. Kowe lah nyolong pedhek iki. Aduh. Ngaleman iki. Benah yakin ngaleman. Ana mosok aku tak tutuk bathuke kok. Kok wis rapen. Wis yo, Bayu. Wis tuwa kagak kaya taun. Neno-neno. Mangga ditelaske, Mbak. Di kowe truk tong tong tir tong kantong Petro. Wah, jan kaya cara mbiyen. Petro anakku wok. Gareng anak celeng. Kudune ora ngono kuwi. Iki nek cara simbah-simbah mbiyen. Tong tir tong kantong Petro, Petro anakku wok. Bagong anak bangkong, Semar anake wong kuwar, nolo gareng anake Pak Dokter. Dokter kewan, dasmu, dasmu. Nggak usah lah ora. Nembang apa gitu dok? Di corombian ya, coro kuno ya. Larasnya di menyurake. Oh, laras wangi ya. Jahe wangi kok laras. Laras wangi ya. Lungeng gadung. Semuanya kuih. Kurang dur sidik suaramu. Iya. Lungeng gadung. Rumambat wet krambil gading ana rondo menyang sendang. Wah penak medak meto nyangking mento. Manuk podhang
an mencok neng papa gedang nuju I waing kemundung nuju I waing kemundung Kyai Dudha ngumbah jagung kepleset ke cemplung kedung yang biung nyawanak mumongen biung gunalalalal gane Sengit aku anggere pamer suara kaya ngono. Bisa apa kowe? Lungeng gadong kedhuwuren. Lungeng gadong. Lungeng gadong. Rumam kalah suara karo kowe luwung ora dadi kakangmu, Truk. Rumambat wit krambil gading. Ya. Anaranda. Endi? Usih to. Wah, gremu ana rada kok endi? Menyang sendang meta-meta nyangking mentong. Terus e, Truk, manuk, manuk, podang, podang. Pitu walu. Heeh. Amin cok neng papa gedang nuju iwa ing kemundung nuju iwa ing kemundung Kyai Dudha ngumbah jagung kepleset kecemplung kedung yang piyungnya anak momongan piyung guna danel tiba ke apa itu? Soro Yudo ya aku neng anu lho ya orang beligung lho kok orang beligung apa? Loh, jare padha wuda. Cara Yudha. Oh, cara Yudha. Ma aku gemang dipondong sing klambi abang. Wah, joget iki lho. Apa kowe kok ming saknyuk? Ora nganggo kriya-kriya tansah sikrak. Aku nek nggo jejer. Kuwi nek nggo adegan jejer. Nek cara pamulangan pedalangan Ayu Jakarta ngene iki terus bar joget suwuk. Terus maksudnya? Lho, iki rak mengeti serangan umum 1 Maret. Monggo iki mbiyen iringan dinggo maju perang. Cara Yudha kuwi? Heeh.
mak aku gemang di pondong sing lambi abang ning nong ning nong ning nong ning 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 cah gending kok iki sing ora tau iso ngendang sak jeke urip. Dah lul. Ora ono apa-apa kok dah. Aku ngendang. Oh iya iya. Isen aku dunake ora iso ngendang. Ayo coba kaya ngapa? Ma aku gemang di pondong sing trangkang telat. Ma aku gemang di pondong dang tak dung tak tung aku wis pas ya ma aku gemang di nodong dang tak dung tak ong ning lono dung dung tak dung tak dung dung tak lono tak lono tak tak dung tak lono ora bener tak tak terang ngopo direp barang iki ngopo direp barang iki ngopo? Ora nganggo repreman, ora nganggo repreman. Engko nek ana sing nuwun para miyarsa, ora. Ora iki ora ana MC-ne kok tak tak terang. Nuwun para miyarsa ngono. Iki ora ana MC-ne kok ora iso ngendang ta wae. Nek buka ladrang iki piye? Tak tak dung dang, tak dung tak gong. Nek lancaran dung da, dung dung gong. Piye? Ketawang. Tak dung da, tak tak dung da, dung da, dung da, dung da, dung dung da. Pinter ya sebuno. Nek gangsaran. Tak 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 dung dung. Dung. Tak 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 dung da. Oh ya. Tak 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 dung da, na da na da na da na. Ganjur ganjur. Dung dung ong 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 dung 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 da. Aku ke padake coba nek kira-kira iso nek suwukan ladrang kuwi tak tak dung da tak tak dung tak tak dung tak da da dung da tak tak dung da da. Nek suwukan ketawang nek suwukan ketawang kuwi aku rung apal watong dijukuk kendange suwuk dhewe-dhewe dungkulmu mlocot ora. Mangu ma aku gemang di pondong sing klambi abang lelo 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 lelo. Nek kuwi diganti ma aku sedih di pondong sing klambi putih. Loh iso dienggak gawe apa-apa iso ya terus iso. Ma aku mumet di pondong sing ranggo iket. Loh ma aku migren di pondong sing mlebu mluwen. Migren tenan. Apa-apa iso ya terus iso. Dadi mak, aku masuk angin. Di pondong sing nganggo. Ala kecekel kowe ngene mu sae-sae saya mumet wae lah. Mak. Mak ngopo? Jadi tema. Oh. Nenek, coba aku sing bedheki cara ape terus. Iya. Ma aku kembung medal. Dipon dipondong sing nganggo nggawa lesung, wela ape pinter. Ma mata kula ora. Dipondong sing nganggo pipa. Ma. Loro tenan iki, Mak. Ha iya. Mak, ngopo to? Masak urung? Wis. Aku iki arep bedheki ora. Ora guyon gong, ayo guys. Bar nembang apa? Isih sendro ta, Tru? Isih. Sing kepenak wae. Ya. Cara mbiyen. Ya. Slendro. Heeh. Dayohe teko. Ya, apik mesti kowe. Ya urung karuan. Ya. Coba kaya apa?
buka sekowo kendang le. Drung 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 drung